Naken pentas kesenian wonten ing tlatah mriki kangge melipur para kadang dan para winasih lan ugi para pamirsa daya kemawon. Muga kangge saged kangge melipur rati ingkang sewek duka kanthi boten wonten alang setunggal punawi. Para sepuh pin sepuh, para kadang dan para winasih lan ugi para pamirsa daya kemawon. Dene pentasane punika wau kangge nguri-uri kabudayan Jawi ingkang wonten ing tlatah Desa Jingkang. Dene kesenian kuda kepang punika wau ingkang asalipun saking dusun Kalih Menganti, tepatipun menika wonten RT 7 RW Kalih Dusun Menganti Desa Jingkang, Kecamatan Karangjambu, Kabupaten Purbalingga. Dene grup kuda kepang punika wau ingkang dipun sesepuhi kalih panjenenganipun Bapak Turyanto ingkang kabiyantu dening panjenenganipun Bapak Sutrisno. Dene pengandang menika Bapak Sumarmo dan dene warenggono menika Ibu Riyatun. Mika pamentasan punika wau saged kangge melipur ati ingkang panjenengan sedaya saged dijalaken kawontenanipun ingkang duka. Latene pamentasan menika wau mbok pilih mangke kathah lepating pasar sarana dene napa dene prasarana menika wau kathah lepatipun kathah kakiranganipun boten sanes kawula nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene saking kawula anggenipun kangge pingkah wontenipun acara punika wau. Monggo kita serangan sami nyuwun wonten Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita serangan mugi-mugi kanthi waosan basmalah punika wau saged nglancaraken acara punika wau ngantos paripurnaning abicara boten wonten alangan satunggal punapa. Saking kawula namung ngajemegaken pilih kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Kula akhir wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sugeng midhangetaken lan sugeng pirsani. Monggo.